Oh ini adik. Ayo dek, naik sini, tidak apa-apa, angkat. Anak kecil kok. Sini sayang. Awas, hati-hati ya. Sini sebelah abah sini, minta dipangku sama abah. Ayo sini. Ayo sini sayang, agak sini. Nah ini pakai micnya. Namanya siapa? Faiza Kula Asmi. Siapa? Asna. Yang keras dong. Asna. Faiza Kula Asmina. Faiza Kula Asmina. Sekolahnya kelas berapa sayang? 4. Udah kelas 4. SD apa MI? Pakai mic. SD apa MI? SD. Faiza mau naik ke panggung ini, maunya Faiza sendiri apa ada yang nyuruh? Mau sendiri. Maunya sendiri? Gak disuruh sama mama? Enggak. Faiza mau apa ketemu sama abah? Mau sholawat. Hah? Sholawat. Mau sholawat? Emang Faiza suka sholawatan? Ya, suka sholawatan. Sekarang kelas 4 SD apa MI? SD. Berarti 2 tahun lagi kelas 6. Lulus. Melanjutkannya MTS apa SMP? Mondok. Hah? Mondok. Bener. Mau mondok? Iya. Jauh dari mama, dari papa? Bener. Iya. Hah? Iya. Oh sudah mondok sekarang? Udah. Mondoknya di mana? Di Rawa Bungkul. Di mana? Di Rawa Bungkul. Rawa Bungkur. Pak Yainya namanya siapa? Kiai Ahmad Rusdi Syahid. Oh, Kiai Ahmad Rusdi Syahid. Pinter kamu, masih kecil udah mau mondok. Cantik, pinter. Pengen ngafalin Quran nggak? Apa Mekah? Kamu pengen ngafalin Quran nggak sayang? Iya. Hah? Iya. Udah mulai ngafalin Quran? Sudah. Bener. Dapat berapa juz? 30. Juz 30. Hah? Juz 30. Oh juz 30. Kamu punya kakak? Punya. Cowok apa cewek? Cewek. Punya adik? Pengen punya adik nggak? Tidak. Lah kalau nanti mama punya adik gimana? Gak mau. Duh, mama rencananya punya adik lagi 2 kok. Gimana nanti kalau mama punya adik? Mau. Duh, terus kalau ada adiknya diapakan adiknya? Ya udah, selawatan apa? Nah, selawatan apa? Sifatnya murid ingkang bagus. Sifatnya murid ingkang bagus. Coba kayak apa ya coba? Sayang, tepuk tangan. Keren. Yang ngajari selawatan siapa sayang? Yang ngajari siapa? Neng Naila. Hah? Neng Naila. Neng Naila. Oh, diajari sama Neng Naila. Kamu nanti cita-citanya pengen jadi apa? Hafiz Quran. Hafiz Quran. Coba sekarang kamu baca ayat Quran yang paling kamu hafal. Juz 30 katanya udah ada yang hafal. Surat apa ayo? Surat yang pendek-pendek nggak apa-apa. Atin, ayo coba. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini waszaitun. Pakai nada yang tinggi nggak bisa kamu. Kayak tadi kamu nyanyi, kamu suaranya kayaknya pelan, serak-serak. Ternyata begitu sholawatan, suara kamu ada powernya, suara kamu keren. Suara. Tidak bisa. Hah? Tidak bisa. Tadi bisa gitu kok. Tidak. Kapinda bisa. Tidak. Ya tadi itu. Tadi suaranya siapa? Tadi suaranya siapa? Bisa gitu tadi. Tidak. Suaranya kamu cantik. Kayak orangnya. Kamu. Pengen Rene nganggo sikil nek sampean. Gregeten aku. Saya itu kalau ada anak yang punya potensi kayak gini, seneng banget aku. Makanya salah satu misi saya itu kan anak-anak yang ada potensi, ada prestasi ditampilkan untuk menjadi motivasi bagi anak-anak yang lain. Saya ingin anak-anak Indonesia menjadi anak-anak yang tangguh, dan itu diantaranya juga anak-anak Blora. Oh no, alah mae senenge to mae. Ini sayang, ini dari Pak Bupati. Terima kasih Pak Bupati. Ayo. Terima kasih Pak Bupati. Ini ada orangnya dong. Ayo salim ke Pak Bupati. Nah, sama ibu wakil bupati itu. Nah, kamu rumahnya mana?
Mana alamatnya? War. Hah? Lahan. Mana? Miri. Oh, Kemiri. Ya Allah, ini ada lagi buat kamu. Sudah nggak coba tak hitung buat kamu semua. Pak Bupati didoakan. Semoga sehat panjang umur. Jadi bupati. Berikan rezeki. Jadi bupati lagi. Jadi bupati lagi. Minta sarung enggak kamu? Iya. Sarungnya cap apa? Mangga. Kamu tahu sarung cap mangga dari mana? Tidak. Kok tahu kalau sarungnya cap mangga? Ayo, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa aja? Gak bahaya tak? Kalau nggak dipakai bahaya. Udah sayang ya, makasih kamu pinter, anak cantik, udah cantik, pinter. Di anak ki model ngene iki lho ora kaya anakmu. Asli yo. Asli yo. Kula matur sekedap mawon. Sampeyan ki nek rumangsa ora melok urun mbok ora usah rewel. Kula sampeyan niki mbiyene ora ana. Saiki ana, sedelok engkas ora ana. Kita ini dulunya tidak ada, sekarang ada, sebentar lagi tidak ada. Baleni kula sampeyan iki mbiyene ora ana, saiki ana, sedelok maneh ora ana. Kula sampeyan wujud ning alam donya iki melalui proses kelahiran dalam bentuk bayi. Sedaya mboten enten wong sing mara-mara tuwek mbejudus rengos-rengos teka lemah, utawa ceblok teka langit, utawa meletek teka watu. Sedaya melalui proses kelahiran dalam bentuk bayi. Lah bayi niku gayane sami. Bayine sapa wae, laire ten pundi wae, laire kapan wae, namine bayi niku gayane mesti sami. Pripun gayane bayi lair? Pertama, laire wuda, ora nganggo apa, ora nggawa apa, ora sangu apa, ora ngerti apa. Sedaya bayi niku laire mesti wuda. Duka lek ten mriki nate kejadian bayi wedok lahir wis nganggo BH. Kabeh biyen laire wuda. Sing saiki dadi lurah iku biyen laire, sing saiki dadi camat iku biyen laire, sing saiki dadi bupati iku biyen laire, sing saiki dadi kiai katokan. Maksudnya saiki katokan. Wuda boten nggawa napa-napa, ora sangu apa-apa. Belum pernah terjadi bayi lahir procot metu karo nyurung rombong bakso. Nggo bondo urip, mboten wonten. Ya ora ngerti apa-apa. Ini menunjukkan bahwa asline menungso iku ora duwe apa-apa. Sedaya kagungane Gusti Allah.
Mulane nek saiki sampeyan kok orang duwe apa-apa, aja sedih, aja susah. Berarti sampeyan termasuk wong sing ngisek asli. Asli ora gablek. Pancen asline orang duwe apa. Menungso kuwi asline ora iso apa. Sedaya kuwasane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya menghindari maksiat, tidak ada kekuatan menjalankan taat kecuali atas pertolonganipun Gusti Allah. Menungso ki asline ora iso apa-apa. Mulane lek saiki sampeyan kok ora iso apa-apa, aja sedih, aja susah. Kuwi tandane sampeyan termasuk wong sing isih asli. Asli ora iso. Sing iso namung Gusti Allah. Asli niku ora iso. Iso niku coba. Mulane akeh wong blai gara-garane rumangsa iso. Akhire sembrono, ora gelem sendenan karo sing iso, ora gelem njaluk tulung karo sing iso, yaiku Gusti Allah. Akeh wong slamet merga rumangsa ora iso. Akhire hati-hati. Apa wae gandulan karo sing iso, njaluk tulung karo sing iso, rupane Gusti Allah. Carane gandulan, carane njaluk tulung minimal ngangge donga. Mulane kula sampeyan arep apa ae ra dikongkon donga, niku gandulan karo Gusti Allah, njaluk tulung karo Gusti Allah. Arep metu teko omah donga bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Arep numpak kendaraan donga bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Arep turun donga bismillahirrahmanirrahim bismika allahumma ahya wa bika amut. Arep mlebu WC donga bismillahirrahmanirrahim allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthi ridsin najsi minasyaitonir rajim. Arep kumpul bojo donga bismillahirrahmanirrahim allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kumpule iki ape mangan bareng pikirane. Mergo sing iso namung Gusti. Wong desa napa? Ndukuan, nggih. Wong desa kene wis gunae. Niku kaya kabel lho, kaya kabel. Keleleran, ra iso apa-apa, ra duwe kekuatan apa-apa. Lho kabel kok iso ndadekno lampune murup, merga sambung karo setrum, sambung karo. Ayo to semangat, sambung karo sampeyan asline kaya salon ngene iki gemblimbung, ra iso apa-apa, ora ndek kekuatan apa-apa. Lho salon kok iso ngetokne swara banter merga sambung karo wong dukuhan kene iki ya kaya TV lho, gembletak, ra iso apa-apa, ora duwe kekuatan apa-apa. Lho kok iso metu gambare, metu suarane merga sambung karo. Mulane wong dukuhan ki asli ra iso apa-apa, ra ndek kekuatan apa-apa. Nek pengen iso apa-apa, wong dukuhan kudu gelem sambung karo setrum. Wis engko tekan omah nang do nyetrum dhewe-dhewe. Sambung karo maha setrum yaiku Gusti Allah. Lah iki disimbulno bayi lahir wuda. Ora nggawa apa-apa, ora sangu apa-apa, ora ngerti apa-apa. Nomor loro, gayane bayi lahir niku tangane gegem-gegem, nyekel-nyekel. Ora ana bayi lahir kok tangane mbegar terus ngaploki bidane. Mesti nyekel-nyekel, gegem-gegem.
Ini mengisyarahkan bahwa menungso niku punya karakter dasar, seneng nyekel-nyekel, seneng gegem-gegem, seneng ngelumpuk-ngelumpukno. Bareng ku nek wis mati tangane udar, lepas, sing dicekel-cekel, sing digegem-gegem ucul kabeh, mbegar, udar, lepas kabeh. Mulane sapa wae nek wis mati dadi mayit mesti tangane udar, mbegar. Ana mayit kok tangane gegem, mungkin bekas petinju. Apa najan bekas petinju ki nek wis mati tangane udar. Artinya apa? Halo. Ya Allah, gak direken aku. Kula mek 20 menit lho ya. Sampeyan ki rungokno to. Tak baleni. Bayi lahir tangane gegem-gegem, nyekel-nyekel, iki artine menungso ki ndek watak seneng nyekel-nyekel, nyekel lingkungan, nyekel wilayah, nyekel anak buah, nyekel usaha, nyekel kekuasaan. Nek ra iso ya nyekel bokong. Lha wong aku wis dikawal karo TNI, Polri, dikawal karo Banser, sik dicekel-cekel ambek rondo-rondo. Aku yo ora kaget pancen menungso ki ndek watak seneng nyekel-nyekel kok. Lho nggih, nyekel kekayaan, nyekel perusahaan. Ngono kuwi. Nyekel desa, nyekel kecamatan, nyekel kabupaten, nyekel grup sholawat, nyekel undangan. Seneng ngelumpukno duit, ngelumpukno tanah, ngelumpukno omah, ngelumpukno kendaraan. Nek ra iso ya ngelumpukno anak. Ngelumpukno utang. Bareng wis mati kabeh sing dicekel-cekel, sing dikelumpuk-kelumpukno ki diculno kabeh, lepas kabeh. Ya mulane sing tekono kene iki senajan wis geran-geran kan bekasé bayi to. Sampeyan ki mantan bayi. Dadi sampeyan ki bayi sing wis tuwek. Mulane watake bayi niku ora iso ilang, kegawa terus najan wonge wis tuwa. Mangkane wong Jawa duwe kata-kata unik, gawan bayi. Ora iso ilang kuwi gawan bayi. Apa? Ya mang seneng nyekel-nyekel, seneng ngelumpuk-ngelumpukno. Padahal nek wis mati sing dicekel-cekel, dikelumpuk-kelumpukno polahe ra karuan. Tahun-tahunan suwi nek ngelumpuk-ngelumpukno. Gek ora ngerti wayah, esuk awan sore bengi. Polahe kaya gabah diinteri, sirah gawe sikil-sikil gawe sirah, direwangi riwa, ngalor, ngetan, maju, mondar, mobat, moncat, mosak, morak, nibo, kalang, goleng, jungkir, wis kono karek nerusno. Lho entek-entekane lho mek ape diculno, mulane lek diangen-angen guyokno. Mestine sing dibelani ra karo-karuan, kuwi ape dicekel terus to. Ape dadi weke selawase, pantes dibela-belani ra karo-karuan. Goleki mati-matian, pancen ape dadi weke selawase. Lho wong iki ape diculno ae lho. Ape ucul. Ngono lek mbelani ra karo-karuan. Makane dawuh Kanjeng Nabi, wong sing senengane ngelumpuk-ngelumpukno donya ki wong sing ora waras. Wa yajma'ul mala man la aqlalah. Sing senengane ngelumpuk-ngelumpukno donya kuwi wong sing ora duwe akal. Ra duwe akal berarti ora waras. Ora waras berarti
Ngapunten, mriki wonten mboten tiyang sing senengane nglumpuk-nglumpukno donya? Lho, berarti mriki kathah wong gendenge nggih. Para gendeng-gendeng sekalian. Lek sama nangen-nangen Bu, mestine nek ape dadi WE selawase, dinduweni selawase, pantes dibela-belani ra karuan, dikelumpuk-kelumpukno polahe ra karuan. Ape dadi WE selawase kok. Lha iki ape ucul apa ditinggal kok. Kaya ra waras. Sampeyan ki umpama ya ngerti donya sing sejati, jijik sampean, gila sampean, ra mentolo, sangingane sampean ora ngerti kok. Halo, Kanjeng Nabi nate melampah kali sahabat, kemudian di tepi jalan ada bangkai anak kambing. Anak kambing itu bahasa Inggrisnya the cempe. Terus dipegang telinganya sama Rasulullah, dijonjong batang cempe ini. Terus Kanjeng Nabi dawuh, hakadad dunya, ad-dunya jifah. Kaya ngene iki lho donya. Donya iku batang. Donya iku apa? Lah umpama jenengan ngerti hakikate, ngerti sejatine donya, sampean nyawang donya iki ketok batang sampean. Jijik sampean. Duwe batang, tanah batang, kendaraan sing apik-apik kuwi batang. Pokoke bondo donya iki kabeh batang. Mulane pas Kanjeng Nabi menawarkan kepada para sahabat, wahai sahabat-sahabat, ini perjuangan agama butuh biaya, butuh modal, butuh dana. Siapa yang mau menginfakkan hartanya untuk perjuangan di jalan Allah? Sayyidina Utsman ngacung, saya ya Rasulullah. Terima kasih wahai Utsman. Berapa hartamu yang akan kau infakkan? Sepertiga dari harta kekayaan saya infakkan untuk perjuangan di jalan Allah. Lah sepertiga kekayaannya Sayyidina Utsman iku padha karo 7 kabupaten. Sayyidina Utsman ki sugih ra karuan. Sinten melih? Sayyidina Umar ngacung, saya ya Rasulullah. Terima kasih wahai Umar. Berapa yang akan kau infakkan? Separuh dari harta kekayaan saya infakkan di jalan Allah. Moh kalah Sayyidina Umar. Wonten melih Sayyidina Abu Bakar ngacung, kula Kanjeng Nabi, wong nggih matur suwun, pinten sing badhe diinfake? Sedaya bondo donya kula infakne kanggo perjuangan agama. Wah Kanjeng Nabi makdeg. Lah terus bojomu piye? Anak-anakmu piye? Cukup bagi kami memiliki Allah dan Rasulnya. Ngono kuwi Sayyidina Abu Bakar sak badane sedaya bondo donyane diinfakno kanggo perjuangan agama, ora dadi melarat, tambah sugih. Ayo sapa sing wani tiru Sayyidina Abu Bakar? Ayo saiki gorene. Bupati era wani kok. Halo? Loh, apa Sayyidina Abu Bakar ndak eman kok kabeh donyane diinfakne? Mboten babar pisan ora eman. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar sudah bisa melihat harta kekayaan sebagai bangkai. Wong niku nek wis mukasyafah, bondo donya kuwi batang, mboten enten hubbud dunya ten atine, mboten enten rasa seneng donya ten atine. Ya ora iman dijaluk wong yang kekno wong batange. Nyoh batang iki nyoh. Maneh ta iki nyoh iki lho. Nyoh wong batang ae lho. Dadi Bapak Ibu masyaallah, wong niku nek wis mukasyafah, nyawang donya iki ketok batang, nyawang dhuwit ketok laran. Ngono. Iki nek aku terus terang urung iso. Nggih, kula dereng saged nggih. Kan nyawang dhuwit kok ketok laran kula dereng saged. Ngapunten Pak Bupati. Kula sampai saiki nyawang dhuwit ya pancet ketok dhuwit. Lho, engko aku nek ngomong iso nyawang dhuwit ketok laran, krungu panitia bahaya. Iso aku ceramah ning ndi-ndi mulai digawane larahan aku. Lu ngono rata-rata wong kok do pengen donyane akeh, pengen dadi wong su. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ge ukurane masyarakat iki ngapunten nggih. Wong dianggep mulya, sukses, berhasil ki nek donyane akeh. Wong dimulyakno mergo sugih. Itu mriki nggih ngoten. Berarti nggonku ketularan kok kene. Wong iki lho pokoke sugih, najan ora alim, ora pinter, akhlake rapate apik, ya dihormati, dimulyak-mulyakno. Ana wong alim, akhlake apik kok melarat, ora pati kajen. Mbah kok ngono. Rapat iki lho rapat apa wae. Kapan sing ngusuli wong sugih, liyane ya meneng, cep lekep rawane cemluwit. Sing ngusul wong sugih, jajal wong melarat, urung nganti usul, urung nganti ngomong, lagek angkat tangan ngene, dibatek ambek kancane. Tanganmu rasa junjung. Ape usul apa? Wis meneng, rasa melok ngomong. Meneng, engko mangan-mangan. Acara apa wae? Wong sugih teko keri. Ya golek nonggon sing penak. Bupati teko keri langsung munggah panggung. Wong melarat teko ndisiki ya ndoprok ngono kuwi ya. Nggih napa mboten? Oh, ya ngono kuwi ya. Heran aku ngono kabeh-kabeh wong kok do pengen. Padahal sugih kuwi ora kena diusahakno menungso. Umpama sugih kuwi iso diusahakno menungso, wong dukuhan wis sugih kabeh. Soale nek usaha wis suwe. Le omonganku bener apa ora? Umpama sugih kuwi iso diusahakno menungso, wong dukuhan wis sugih-sugih kabeh. Soale nek usaha wis suwe, cuma ora keturutan. Sugih kuwi pawaan, sugih kuwi jatah. Wong ki ana sing pawaan sugih, ana pawaan melarat. Lek pawaan sugih, senajan kerjane nyantai, ya sugih. Duwe toko siji ngono ya, iso tuku kendaraan, iso bangun omah, iso budal haji. Tapi nek pawaan melarat, mbok kerjane ra karuan, saenenge penggawean dilakoni, ya tani, ya kebon, ya dagang, ya maklaran, nganti golekno bojo wong barang dilakoni. Ya tetep sugih melarati pawaan padha karo lemu kuru. Wong kuwi ana pawaan lemu, ana pawaan wong nek pawaan lemu, najan mangane sithik ya lemu, kaya kudu ireng lho. Kudung abu-abu bareng kowe. Kowe nek diet ya ora karuan. Tapi memang pawaan. Lah wong ki nek pawaan kuru najan mangane akeh ya tetep. Contone pinggir kuwi. Halo? Sugih melarat ya ora perkara kerja. Ada omong sing ngomong lek pengen duwe akeh kudu kerja keras, lek gak gelem kerja keras duwe sithik ya salah. Kadang kerjane keras ra karuan, isuk tekan bengi oleh duwe sithik 100.000. Ana kerjane ora keras blas, lungguh nyekeli mik karo ngoceh ngono ae. Hasile ya akeh. Pemeneh kadek ngomong ra kerja ya ora mangan, salah. Kerja karo mangan ora ana hubungane. Nyatane akeh kok wong ra kerja ya mangan. Cah cilik-ciliki kerja apa? Ya mangan kabeh. Nek wong lara nemen wis gak iso apa-apa karek matane tok sing plorak-plorok, ya mangan. Malah pinggir-pinggire akeh jajane. Sing seneng sing nunggoni. Kate sing nunggoni pinter. Sing lara ditakoni, jajan iki mbok pangan apa ora? Nek ora mbok pangan ya karowane. Wong gereng ditawani ngono ya gobek kok. Apane sing nunggoni gak besual. Akhirnya sing lara ngomong ngene, aku mau ditunggoni wong kuwi. Lele, rungono. Hoi. Sugih ya ora perkara ibadah, kandhane pawaan kok. Ora berarti nek ibadahe kenceng, wiridane mempeng, terus rezekine lancar, gampang dadi wong sugih. Lah nek ra gelem ibadah, tukang maksiat, terus rezekine seret, angel dadi wong melarat. Ora, kandhane pawaan kok.
Wong nek pawaan sugih najan nakal, ra tau salat, Ramadan ya ora poso, pengajian ya ora tau teko, hobine mendem iki sobone nggon karaoke, ajep ya sugih wong ancen pawaan. Wong nek pawaan melarat mbok ibadahe kenceng ra karuan, salat 5 waktu jamaah terus, tahajud qiyamul lail ora tau telat, angger isuk salat duha, maca Quran seminggu khatam, wiridan turut ratan, nondi gawanane tasbih nglewer diputer wer sulastri wer sumiyati wer supia. Nek pawaan melarat ya tetep. Iki tak sampekno, aku kuatir sampeyan ibadah terus pengen balesan donya, salah. Sugih donya kuwi ora ana kaitane karo ibadah pengumuman. Engko nang sampeyan sregep selawatan pengen duweke akeh, salah. Salat ora kenek ge nyaur utang. Dapak salat kena ge nyaur utang, wong dukuan ya sregep-sregep salate. Allahu Akbar lunas. Balesane ibadah ora dikekno nang donya, tapi dikekno benjing ten akhirat. Ad-dunya darul amal la jazaa, wal akhirah darul jazaa la amala. Donya iki nggone amal, ora nggone balesan. Mbok kencengo ibadahe kaya apa, ning donya dereng angsal balesan napa-napa, balesane diparing nang benjing ten akhirat. Maksiat kaya apa, ning donya ya ora entuk balesan siksa apa-apa, mergo siksane benjing ten akhirat. Lamun entuk enak kanggone wong sing ibadah niku nembe ambune mawon, dereng balesane benjing ten akhirat. Ana wong asale melarat, sregep salat tahajud langsung dadi sugih, ya ora. Sregep salat tahajud nek asli melarat ya tetep. Hoi, wiridan, zikiran, yasinan, istighosaan, tahlilan, mujahadan, sholawatan. Asale wong ireng terus berubah dadi kuning, ya ora. Sregep zikiran, yasinan, tahlilan, istighosaan, sholawatan nek asli ireng ya tetep. Balesane tahajud, balesane zikiran, wiridan, yasinan, istighosan, sholawatan ora dikekno nang donya, tapi benjing ten akhirat. Ana wong sregep khataman Quran, seminggu khatam, anggurulan khatam ping 4. Asale irunge pesek kaya aku. Ngaku tuh aku, tapi kan manis wek. Nyatanya kamu juga kangen kok sama aku. Emang aku ngaku aku pesek tapi ngangenin wek. Halo, gara-gara sregep khataman terus langsung dadi mancung irunge ya ora. Khataman balak-balik nek asli pesek ya tetep, kecuali operasi plastik ya. Halo, nah kalau kaya apa, maksiat kaya apa, ten donya niki nggih dereng dibales, wong balesane benjing ten akhirat. Ana wong wedok penggaweane ngrasani, sedina ki nek ngrasani tanggane entuk 17, 19. Ngono ku lambene ya ora abuh, ilate ya ora mlungker, intil-intile ya ora protol, tambah lancar kok nek rasan-rasan. Enten ki wonge teko kok wonge saiki nganggo kudung coklat. Balesane rasan-rasan ora dikekno ning donya, tapi meneno akhirat. Terus rungokne to, ana tangan dienggo nyolong langsung tangane buklek, mboten biasa ngambung bojone tangga ngono kuwi irunge ya ora gruwung biasa, wong siksane benjing no akhirat. Terus ana wong zina ngono ku barenge ya ora kok terus cuklek kayak keri nang jero ya ora. Wong wedok sing tukang zina ngono ku terus ya ora kok mblenek nyenyek ya ora. Biasa kena dienggo neh kok. Alah senenge.
Pancen siksane ora dikekno ning donya, siksane benjang ning akhirat. Sampeyan aja salah. Ngono selawatan pengen duwe akeh. Ya ana fadilah-fadilah ngono kuwi ana, tapi balesan sing asli niku mboten ten donya, benjang ten Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis, saiki urip nang donya dikon apa? Wong nang donya ya ora sak teruse, nang donya ora sak lawase, nang donya niku mek sedelok. Jarene wong biyen mek kaya mampir ki wis ora ana omahe dhewe. Ya sedelok, perlune cuma ngombe sediluk. Tak kei contoh. Halah panas. Lho, kula sampean niki mboten ten donya terus. Iki rencanane arep dipindah ning alam barzah. Mosok sampean ora pengen jalan-jalan rono? Ternyata para jamaah urip nang donya iki cuma dikongkon apik-apikan amal, dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe ceritane urip sing apik. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kalian wahai manusia. Siapa di antara kalian yang lebih baik amalnya? Wong dukuane ora tau ngerti drone ngono kuwi to piye? Kok ndenger ndangak kabeh ana sing ngene-ngene. Pokoknya sing ndangak ngingeti drone tak dongakno tengkengen ra iso balik. Gara-gara kuwi terus aku ora mbok gatekne. Iki ya kemenyek kok sing duwe drone ki. Nah, antem. Pecah ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah kang nitahaken pejah lan gesang minangka kanggo nguji sliramu kabeh. He menungso, sapa wong kang luweh bagus amale. Dadi urip nang donya iki kon apik-apikan ngamal, ora apik-apikan klambi, apik-apikan rai, sing skincare, krim pagi, krim siang, krim sore, krim sandi Allah. Dikongkon gawe cerita urip sing apik. Lho kok gawe cerita? Urip iki judule gawe cerita, entek-entekane dadi cerita. Ayo nyaut. Urip iki ternyata judule cuma gawe, entek-entekane dadi. Sama nek ra ngandel tak urut. Wong kuwi nek isih melarat kaya sampean-sampean ngono kuwi. Wis tau trima sampean ki nek sugih lungguhe ora ana kono kuwi. Sampeyan iki nek sugih munggah panggung sampean. Lah ngono wae lho diterima kok. Sing sugih ra ngira kober budal pengajian ngene iki tak kandhani. Iki sing teko ki rata. Wong sugih ra ngira kon kaya jenengan nenggelem kaya jenengan. Nglimpruk kaya jenengan ngeten iki, sesek-sesekan mambu kelek kecut mambu untut. Yakin ra ngarah gelem. Sing sugih ya mek jentit ngono ku. Mulane benjing ten swarga niku penduduk swarga wong sugih karo wong melarat luwih akeh wong. Aja mangkel ndak ana melarat calon swarga sampean. Saiki amin. Lah kula niku wis keliling Indonesia tekan luar negeri bareng. Rata-rata sing nekani majelis pengajian ki wong melarat-melarat. Sing sugih yo gelem teko nek pas dadi panitia. Lek sing sugih ngacung aku pengen ngerti ndi. Ngisor. Lho ora enek to. Kabeh. Kae sing sregep salat jamaah kae akeh-akeh wong sugih napa wong melarat? Melarat kandhani, soalnya rapatek duwe penggawean. Ya ora cocok ya ora tak omongno kok. Mulane sepurane aja tersinggung tak anane melarat.
tambah cepet mlebune swarga. Padha-padha ahli ibadah bijine padha, wong sugih karo wong melarat mlebune swarga dhisik sing melarat kacek 500 tahun. Sing sugih sik dikelentang ning masar, proses perhitungan hisabe suwe kaya bupati ngene iki suwe hisabe. Sawakile ya suwe padha ae kok. Sing melarat wis mlebu swarga sik. Wis seneng-seneng karo bojone, wis guyon, wis keramas, andukan. 500 tahun kaya bolak-balik to wisan kok. Mulane Bu, sampeyan nek duwe bojo melarat, aja diseneni, disyukuri alhamdulillah. Ngene-ngene ndah ki ya nyepetno mlebu swarga. Mulane aku pesen sampeyan nek duwe bojo melarat dirumat sing apik. Ya dibalsem. Ya diblonyoi minyak kayu putih ngono lho. Kuwi nyepetno mlebu swarga. Tak urut. Bahwa urip iki judule gawe cerita entek-entekane dadi wong kuwi nek sik melarat suweneng karo barang-barang. Mulane wong melarat iki senengane ngusung-usung barang, nggawa arit, nggawa linggis, nggawa pacul, ngusungi bongkotan. Engko nek wis rondok sugih, wis ora seneng barang, ganti seneng dhuwit. Mulane lek lunga nondi-nondi moh kon brotong-brotong nggawa barang, nggo dhuwit ae nek pengen apa-apa tuku. Nek saya melarat, seneng ngusung-ngusung barang. Buktine lek Pak ana ziarah kae lho. Ziarah Wali Songo, ziarah Wali Pitu, rombongan nganggo bis kae. Wong sugih iki nggo dhuwit, nggo sangu ngono ae pengen apa-apa tuku. Lah nek sing melarat, ya rantang, ya tremos. Ember, bontot sego, tahu isi, tempe. Nang lombok iki sak plastik. Ote-ote siji, tempe siji ki lomboke 7. Dadi medun kok bis iso jontor kabeh lambene. Mulane lek enek rombongan numpak bis kae kok wong budal sangu tremos, sangu rantang kuwi tengere wong. Engko lek wis rada sugih ora patek seneng barang. Mulane ora enek wong sugih kok usung-usung barang ora enek. Ra enek. Wong nek sugih duwe pangkat ngono kuwi, sepatu digawakno. Map digawakno. Kacamata digawakno. Wis ora kuat nggawa dhewe. Rumangsaku wong tambah sugih tambah keple kok. Nggawa map iki lek wis ora kuat, padahal pirang ton to bobote map. Nggo kacamata dhewe wis ora kuat, njaluk gawakno keple. Bupati ngene iki ya keple. Gagahe ngene kok ora kuat nggawa map. Kuatan sing melarat-melarat iki rusa-rusa. Mulane lek